Ayeuna urang bacakeun marege pitados suluk dijalani dina pupur dangdang gula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka isun sapune ingat dimiskin dono kang kekasih sutonoro maka izun tinita dening sang Prabu tinoen makabayange sawang paning nagari lawanmu maka ujar isun ingat hati bener tanah siwanya tening gaos indahmu kabeh panus kula ning isun miwa dening semu tenopan anak sako hikayat kekapingan satawinami saking sekakaling kang mulia kang agung-agung karone gunang kakasipun pangarok siamarok kemaning lawan siamarok basasi kalyamu sanai sunami arasa samui dende natakoni dening wong lanang sanunggal maka sawang kang tatake pun apa sebab tuan ninggara dan mulai dipurwakani Se'atul Qadir amus mulani sun aran muidini kesanale kemasa bidang bisun pada sabab dan isun datang nganggo kosmom maris bener ing dina ingat dalam hijrah Nabi kang sinten 511 waktu iku watarane semui dina kang menengeh kawan dosa iris Si Abdul Qadir nama kaisan anu ing sawiji kalaran ingkang sangat cerene Qur'aki maka wong iku ngucap Assalamualaikum ya bibi Abdul Qadir tuan kang lebih bahagia maka sun jawab salami
Waalaikumsalam kamu capok kang ngagring satunilah tuan parak saking isun parak saking tuan lugang ing kami tuan lumbuh akan ing tuan sasama puning ngucap kang ngagring maka cukup jasane wong iku sarta pecik panek lancane semono maka sunuri ngali duli ku ngucap sembari isun Abdullah qadir anatoni amma angawarungi maka isun wajanai sunagama yaktini lana satuni sun wajamanang isun nasayakti saking paningali tuan lamun mali sampun ngerupakan yang suka maring hamba sebab tuan ngerupakan yaktini agama dan Tuhan mangkot sunarni sibrini kesebab Tuhan ngapakang yakini agama yang akong wisang puning mangkanan nuni wong ikusun tiga nulia sunah jokdok imbaca tasa sholat maka isun anom nang sawi ketemu aneh marga awe kaosong ike kami satang ngucap maring manira mangkene dengan pamosa juga suni betuan semudi sasampuni manusia terjumpa sawasing pada maka sepung manusia pada marane isun awe sarata tangan isun dan amungi lawang wong iku kabeh wacana makana kabeh ujai mudin kanggo maka isun kau ingati ing ora dasa ujawaruh lagi isun irangaranan dan turun wong sawiji panggonan nisun Rabbani wal arifis samadani Allah Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jalil